Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ingkang kawula hormati takmir masjid Ataqwa Syawal, bapak-bapak, ibu-ibu sedoyo, jamaah ketarjian ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalam kesempatan punika kita tasih diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi iman dan Islam, nikmat ingkang arupi kesehatan dan kesempatan sehingga kita tasih saged ngrawuhi kajian ketarjian ing dalam medal punika kelawan sehat wal afiat. Selawat lan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampai dinten kiamat. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakan dening Allah, insyaallah ing dalam pedal punika kita badhe bahas pembahasan sing penting. Ing nopo kok penting? Soale nalika kita nglampahi salat Idul Fitri wingi nane wonten kejadian Bapak lan ibu sedaya sing jenengan biasane nate ikuti berita, nonton apa pak? TV, nonton YouTube, lansak lintunipun. Niku wonten teng salah suwijine pesantren, salat Id niku saf. Teng safe niku napa? Campur lanang lan wedok. Wonten tiyang istri sing panggenane niku tenggurene imam, terus kiwa lan tengene tiyang lanang. Niku pesantren ini kula mboten sebut ya. Jenengan ngertos sing maksud kula? Nah, terus pesantren ini niku napa? Salatane Id niku dina Sabtu. Dina napa? Sabtu nderek pemerintah nggih. Ananging Jumate pun muka pun apa mboten poso niku. Berarti riyoyone dinten Sabtu tapi dina Jumat pun muka gitu. Jenengan kados niku. Mboten nggih. Jenengan dinten Jumat, salatane nggih dinten Jumat. Berarti dinten Jumat nggih pun riyoyo pun muka mboten poso. Tapi sing seradi aneh piye kok riyoyone dina Setu, maksudnya sholatannya dina setu tapi dina Jumat yang pun mboten poso. Terus sing seradi menarik Bapak lan Ibu sedaya, nanti kok diklarifikasi kalau MUI ya, Majelis Ulama Indonesia, terus pimpinan pesantren niku pilih piyambake mboten derek madhab, artosipun mboten derek madhab Syafi'i utawi madhab-madhab sing lintunipun, misalnya nama Hanafi, Maliki, Hambali, gih mboten bermadhab. Tapi ngaku pilih melok madhab Soekarno atau Bung Karno. Berarti saya enek madhab anyar, madhab nama Bung Karno. Niku gih madhab nama Bung Karno. Maksudnya madhab Bung Karno niku piye? Ya di antara ni Bung Karno niku gak senang nak wong wedok niku napa di napa bu diintimidasi utawa mboten diwai posisi sepatute. Jenenge salat niku wong lanang wong wedok ya gak nek bedani. Berarti wong wedok ya oleh napa sofe niku padha kalih wong lanang. Soalnya Bung Karno niku nak enek pertemuan Bapak lan Wisdo yang mangke kita bahas nggih.
Bung Karno niku nek wonten pertemuan terus pertemuane niku dikeki takbir. Takbir niku napa? Penghalang atau dikeki geber lanang kalih wedok niku napa? Disideng kalih geber niku Bung Karno serengen. Kene apa? Soale geber niku simbol perbudakan wanita. Makanya Bung Karno tau hengkang teng rapat Muhammadiyah sing diadakake teng Bengkulu. Nalika niku warga Muhammadiyah teng Bengkulu nalika rapat mergo kumpul lanang lan wedok disiteng utawa ndamel geber. Nah, maksudnya pimpinan pondok niku napa nerapake pemahamane Bung Karno. Tapi masalah rapat niku kan muamalat duniawi ya, babakan ke duniaan. Dan termasuk sholat, sholat niku kan ibadah napa Pak? Ibadah mah dhoh kene diutak-atik napa? Mboten. Misalnya wong wedok ya sofis ya nggo nguri maksudnya nak miturut pimpinan pondok pesantren niku napa? Wis soleh wong wedok sing gelem ning ngarep ya monggo. Malah nguwe penjelasan. Pilih napa? Sak badane niki badhe wonten santriwati. Santriwati niku berarti santri wedok. Sing bakal napa? Munggah mimbar khutbah Jumat. Berarti wong wedok mengke Bu jenengan iso to gak kon khutbah Jumat. Niku napa dikengen khutbah Jumat. Pokoke seradiane Bapak lan Ibu sedaya. Mangkane pembahasan niku insyaallah sing bakal kita bahas lan kita bahas sesuai kalih putusan utawi pendapat tarjih Muhammadiyah. Sing nomor sepindah babakan shaf salat niku termasuk pembahasane nak teng tarjih niku teng bab salatul jamaah. Teng napa? Bab salat jamaah. Salat jamaah niku napa? Salat jamaah niku maksudnya salat sing dilampahi wonten imam lan wonten makmum. Sing makmume niku nalika nglampahi salat kudu enut imame. Jenenge salat apa? Jamaah. Berarti makmum kewajibane napa Pak Tebu? Enut imame. Mboten angsal disi'i, mboten angsal keri utawa napa? Barengi. Ya, mungkin pun kita bahas sing asal barengi niku nalika wausan amin. Tapi sing jelas sing paling dilarang niku napa? Disi'i imam. Oleh sebab niku salat jamaah niku nggih wonten imam sing mimpin salat, wonten makmum tiyang sing nderek salate imam. Lah salat mau wonten salat jamaah. Berarti salat niku wonten salat jamaah, wonten imam lan makmum lawane salat fardhi utawa salat munfarid, salat ijen. Tapi sing disebut salat jamaah niku maksudnya napa? Jamaah niku jamak pun dados basa Indonesia Bapak lan Ibu. Jamak niku berarti napa? Bilangan sing duduake napa? Tak nak bahasa Indonesia lebih dari satu. Niku sing disebut apa? Jamak enek tunggal wonten jamak. Nabi nak teng bahasa Arab niku seradiane Pak lan Ibu. Soale nak setunggal niku disebut mufrad. Mufrad niku berarti setunggal. Nabi nak kalih niku mboten langsung jamak. Kalih niku disebut musanna. Musanna niku bilangan sing duduake loro jumlahi lo lor. Terus sak badane niku nembe jamak. Berarti jamak niku bilangan sing duduake minimal terdiri dari pinten? Tiga. Berarti secara bahasa Arab sing disebut jamak niku bilangan telu sampai seterusnya. Niku sing disebut apa? Jamak. Nabi nak sholat jamaah niku wonten imam lan makmum niku minimal kok pun diwasani sholat jamaah. Padahal nak mungguhi bahasa ya kudu sholat jamaah niku minimal tiga. Berarti siji imam loro makmum. Tapi maksudnya niku wonten perbedaan Bapak lan bisa. Memang nak secara bahasa jenenge jamaah niku berarti bilangan telu lan sak
terus napi nak konteke salat jamaah niku beda. Minimal niku makmume siji, imame siji. Nah, imame loro angsal apa mboten, Pak? Mboten angsal. Soale nak imame loro niku makmume bingung sing diinuti sing ndi kan. Niku tabrakan bareng yo kadang yo gak bareng. Nabi nak makmume luwes saking siji angsal. Minimal siji luwes saking siji yo malah oleh. Berarti nak sholat jamaah niku wonten hadis Rasulullah dawuh al-ithnani fama fauqaha jama'atun. Loro maksudnya wong loro utawa luwes saking loro niku sing disebut jamaah. Berarti nak konteke sholat jamaah niku minimal napa? Wonten tiyang kalih, wonten imam, makmum minimal setunggal. Sakti mami Pak nggih. Berarti mboten wajib tiga. Makmume kalih, imame setunggal. Terus sing dados pertanyaan Bapak lan Ibu sedaya yang dimuliakan Allah. Jenenge salat jamaah niku wonten saf, wonten barisan. Wonten saf utawa barisan. Soale saf niku nata posisine makmum. Nata posisine napa? Makmum. Soale nek salat jamaah gak nek safe yo malah bingung misalnya teng masjid mboten wonten safe salate milih sak penake dhewe terus jenengan wis pokoke golek panggonan sak penake dhewe yo nek jamaah sithik nek jamaah membludak nek anggar wong milih posisi sak penake dhewe masjide mosok kamot lha sebab niku napa disyariatake supaya nata sop. Nah saat ini dispundi aturan atau tuntunan atau sop nalika kita sholat jamaah. Nalika apa sholat jamaah tentarji dijelasake ini masalah sop. Waliyaku moko becik jumeneng sopo al makmumu makmum al wahidu kang siji yaminal imam teng sisine ing dalem arah kanani imam wal ithnani lan makmum loro fasaidan mongko luweh saking loro iku khalfahu atau khalfahu ing dalem gurine imam. Berarti dijelasno napa Pak Ibu? Nah enek salat jamaah niku namung setunggal makmum. Posisi makmum niku yaminal imam ing dalem sisih tengene imam. Sisih tengene niku sisih tengene pas utawa mundur sedikit Bapak lan Ibu sedaya. Pas napa sedikit Pak? Mundur sedikit. Maksudnya mundur saithik. Utawa pas teng sisih tengene. Nak teng masyarakat umumnya napa Pak? Mundur saithik niku nderek mazhab Syafi'i. Memang aturan ini teng madhab Syafi'i nak sholat jamaah niku makmum siji niku teng sisih tengene tetap seng sisih tengene lho Pak. Meskipun mungkin jenengan nate metuki wong sholat jamaah imam lan makmum niku teng sisih kiri. Berarti nak teng sisih kiri niku mboten derek madhabe sinten-sinten niku. Melok madhabe piyambak. Kali madhab Syafi'i nggih mboten cocok. Jirin madhab Syafi'i teng sisih napa? Tengene. Tapi dikengken mundur saidik mutaakhiran qalilan. Inggih menika mundur saidik. Maksudnya mundur saidik ini napa? Driji sikile makmum niku orang ngluwai poloke imam. Maksudnya napa, Pak? Tetungkae imam. Maksudnya sikile driji sikile niki jenengan lho. Niku kudu teng napa? Enggak teng ngurine poloke, mboten poloke nggih, napa? Tungkae imam. Berarti niki kan driji sikil to, Pak. Lah niki berarti po apa kok polok apa napa? Tungkae imam niku maksudnya mundur sak
ide soalnya kok nak tungkak ini ku dijejer no kuatir tungkak makmum atau tungkak jenengan sing makmum niku maju berarti nopo posisi nih nopo DCI utawa nopo tengah sampai i imam nak kados niku jenenge madzhab i hukume batal berarti nak enek tungkai makmum niku ngluwai tungkai imam niku berarti makmum maju napa ngalai i imam makane dikengke napa mundur saidik mundur saidik maksudnya napa drijine sikire makmum niku di deleh teng napa gurine poloke utawa napa tungkae imam saya dipahami nggih niku miturut mazhab Syafi'i tapi nak miturut Imam Ahmadnya mengke hadis kita waos hadis Jabir ibn Abdillah lan saestune pun pandangan tarjih kaya dini pandangan Imam Ahmad nak miturut Imam Ahmad nak wonten makmum niku setunggal berarti makmume yo pot sejajar kali imam muhadian lahu sejajar kali imam boten disunah non apa mundur sa itik nak teng tarjih kados niku nggih berarti tarjih niku saya sedulur pendapatnya kados imam boten Imam Ahmad nak Imam Ahmad kan podo maksudnya sejajar tapi madzhab Syafi'i napa mundur saitik ya, senajan akeh-akeh wong Muhammadiyah ya tasik nderek madzhab Syafi'i soalnya napa madzhab Syafi'i niku kan sing umum diajarno teng masyarakat nak dibiyen kiai-kiai kita ngulangi yo dikengken mundur saitik napa Bu niku nak tiang istri Bu nak tiang jalur nak makmum tunggal teng sisih teng ngene madzhab Syafi'i kok kados niku sing bedakno napa namung mundur sa itik napi sedaya temu madzhab Syafi'i kali madzhab Ahmad lan tarjih niku sepakat nak makmum siji lungguhe teng pundi ngadeke teng pundi teng sisih teng tengen imam dan nak misale makmum siji teng wingking tapi nak istri teng wingking Bu. Misalnya niki jalur, kita bah jalur riyen Bu. Mengke tiang istri pembahasane teng wingking nggih. Niku napa tetep teng sisih tengene. Perbedaane napa apa mundur saide utawa pas sejajar. Sing dipahami napa mboten? Nak miturut Imam Ahmad napa sejajar. Nak miturut madzhab Syafi'i dikengken mundur saide latar ji niku putusane atau pendapati Muhammadiyah sami kalih madhab Ahmad atau madhab Hambali mboten usah mundur saiki sejajar niku sing dianjurno niki berkaitan pendapat lho Pak mesti sekedar pendapat fikih apa batal mboten-mboten insyaallah misalnya jenengan ngelakoni kaya madhab Syafi'i nggih mboten batal no sholat dan dasarnya apa? Dasarnya hadis Jabir ibn Abdillah sing diriwayatake kali Imam Dawud teng mriku dijelasake koma ngadek sapa annabiyun nabi sallallahu alaihi wasallam yusolli sholat sapa nabi al-maghriba ing sholat maghrib berarti jere Jabir ibn Abdillah nabi niku nate sholat apa? Maghrib. Mergo Nabi sholat maghrib fajitu mongko teko sopo ingsun maksudnya sinten Jabir ibn Abdillah fakumtu mongko ngadek sopo ingsun an yasarihi saking sisih kiwone Nabi berarti nalika Nabi napa sholat maghrib Jabir ibn Abdillah niku badhe nderek sholat artosipun badhe makmum piambake napa Pak ngadek teng sisih kiwone. Kiwone sinten Pak? Nabi. Fanahani mongko nyegah sapa nabi ni ing ingsun faja'alani mongko dadi akeh sapa nabi
ni ing ingsun an yamini saking sisi tengene nabi. Nabi nalika ngertos Jabir ibn Abdillah niku makmum teng sisi napa kiwa, kalih nabi napa diposisikan teng sisi tengene utawa napa Pak digeret supados napa ngalih teng sisi tengene. Berarti kesimpulane imam oleh geret makmum napa mboten? Oleh nak wonten kepentingan. Contohnya kepentingan apa Pak? Mau wonten imam makmume setunggal, makmume teng sisi kiwa. Monggo imam angsal geret makmum dideleh teng sisi tengen. Dan nak gak gelem Pak? Ya kuwi sing dados masalah. Makanya penting ngaji ya. Yo nak niku imame makmume percaya jenengan. Dan agak percaya Pak. Gak malah beruntak ki opo to salat kok di geret-geret kan niku. Memang ngatur wong sing gak pati duwe ilmu yo angel Pak. Dhek gawe-gawe karepe dhewe. Yo mugo dhek wong salat yo gak leh oh. Bali ki imam capopo kok geret-geret makmum. Imame iki cetha salat nang mboten. Padahal di dhewe sing gak cetha kalah niku. Berarti imam sing kados niku angsal apa ngiret makmum dideleh teng sisih tengen. Dah Jabir ibn Jabir ibn Abdillah nalika digeret nabi nggih nderek Pak. Soalnya Jabir ibn Abdillah ngerasa bilih salat niku nabi sing paling cetha kalah niku. Dideleh teng sisih tengen. Berarti kesimpulane nak makmum niku setunggal posisine teng sisih tengen sepadan kali imam. Niku nak pendapate tarjih, sing pendapate tarjih niki kaya pendapate Imam Ahmad. Senajan nak madzhab Syafi'i mang dikengken mundur saithik, Pak. Napa drijine makmum niku tenggurine napa tungkae imam. Soale kuwatir koko nak tungkae makmum niku luweh napa kok luweh dawa posisi ini niku teng ngarepe tungkae imam niku salate batal. Makmum kok teng ngarep to nyalip posisine imame tong ngajoni imam dan niku. Kesimpulannya niku nggih. Saged dipahami, Pak? Tebu. Saged nggih? Ah niku. Terus nek sak niki mau enten imam kalih makmum setunggal. Terus wonten jamaah sing badhe nderek malih. Berarti napa? Nggih setunggal, berarti makmume mengke kalih enek wong sing teko sing badhe nderek makmum. Niku posisine teng budi Pak sing teko niku. Pinggir tengen, imami kok tengah, makmume ngiwo neng nengen ngi. Ngiwo to karo-karone teng guri Pak. To karo-karone ning ngarepe imam. Lah niku sing jelas mboten mung. Mungkin kemungkinane kalih Pak, to Bu. Nek mboten imame teng tengah, makmume berarti teng sisih, tengen sisih. Kiwo utawi karo-karo imame teng gurine imam. Soale nek jenengan jawab kemungkinan sing nomor 3 karo-karone ngarepe imam niku jelas mboten mungkin. Soale napa posisine napa ngajoni posisine imam kan mboten angsal imam niku nang ngarep kok napa dindeh kalih makmume. Berarti namung wonten kalih kemungkinan. Sing kemungkinan pertama makmum loro mau teng sisih kiwa lan sisih tengen. Kemungkinan sing nomor kalih karo-karone teng nguri. Dadi ku sing bener sing pundi Pak? Tebu. Sing pundi niku? Utawa karo-karone teng sisih tengen. Berarti wonten kemungkinan sing nomor 3 mati karo-karone teng sisih tengen. Dan niku dus pundi Pak?
Nah, teng masalah niki wonten kalih pendapat, Pak. Nak miturut Imam Abu Hanifah niku mak imame teng tengah makmum loro mau teng sisih tengen lan sisih kiwa. Niku miturut sinten Imam Abu Hanifah. Nabi nak miturut Imam Syafi'i lan Imam Ahmad makmum loro mau teng burine imam. Saya dipahami, Pak. Lah sak niki sing luweh kuat pendapat niku sing pundi? Sing luweh kuat pendapat Imam Syafi'i lan Imam Ahmad pilih nak makmum niku jumlahe kalih panggenane tenggurine imam. Mboten teng sisih tengen lan sisih kiwa utawa karo-karone teng sisih tengen. Berarti teng gurine. Dasare napa, Pak? Dasare hadis Jabir ibn Abdillah mau sing pun kita bahas pilih Nabi napa salat maghrib. Jabir ibn Abdillah pengin dados mak memposisikan diri teng sisih napa kiwa kali Nabi digeret supados napa nempati teng sisih tengen. Nalika Jabir ibn Abdillah niku teng sisih tengen, teng hadise dilajengake, Pak. Sungka mongko keri-keri ja'ateko sopo sohibun sahabat li kedua ingsun. Berarti wonten sahabatnya Jabir ibn Abdillah sing teko. Fasofafana mongko barisake sopo nabi na ing kita. Berarti teng Jabir ibn Abdillah lan koncone khalfahu tenggurene nabi. Maksudnya apa? Nabi narik Jabir ibn Abdillah kalih koncone niku sepatus teng gurine. Berarti niki ya angsal Bapak lan Ibu. Berarti nek jenengan imam makmume siji terus teko tiang sing malik sing bantekal nderek napa? Jamaah biasane umume wong ya wis enek sing tengen di memposisikan se kiwa utawa kadang yo tengen karo makane. Niku angsal napa? Digeret meng guri, tapi masalah yo nak gelem niku. Yo nak gelem niku kan kare ilmu ne. Lah dhek ngotot ki imam sing piye to, Pak? Kok geret-geret mak? Mak salat kok gereti mak? Membadal dhek napa pingin niru apa sing dilakoni Kanjeng Nabi. Nak imame nak makmume loro niku di deleh teng gurine imam. Jadi sakit dipahami, Pak, atau Bu? Sakit nggih? Nah, niku. Nah, niku. Makmum riyene niku mundur. Makmum sing dhisik napa mundur. Ah, niku. Lah niku mboten digerek nak wonten hadis sing niku lho ngasih tepuk to disyaratno. Supados napa nguwehi isyarat pilih wonten makmum sing anyar sing bakal nderek jamaah. Nderek napa? Jamaah. Mboten purun mundur, Pak. Lah nek mboten purun lah iku sing dados masalah, Pak. Soale nek wis mogok gak gelem ya piye? Apa salat malah geret-geretan salate yo malah bubar gitu. Ya mangane sing paling penak ya dikaji. Nek dikaji kan padha apa? Pahami. Nek sing berdasarkan mau, Pak. Pendapate dewi-dewi, nah jenenge pendapati macam-macam. Enek sing pendapat berdasarkan ilmu, enek sing penting sementing miturut aku ngene. Lah wis sing angel kowe. Nek niku. Dana boten purun mundur dos pundi ya niku. Nana imame napa ngertos misale teng ngajengi tasik wonten panggenan imame sing maju niku. Solusine niku nggih. Berarti nek imame ngertos makmume mau wis dikengken mengguri kok cek gak gelem kalih sing sijine imame napa maju niku. Nah niku nggih. Napa Pak lho? Imam kok mulakam aku, lah pelaku ni yang seng, soalnya wanten mas maslahat. Tapi nak solat pelaku buatan dua ni maslahat sih buatan
angsal. Riyen niku nabi niku nalika salat nggih ndamel apa gendong Hasanan Sen. Aisyah niku nalika napa Pak Tebu? Nalika salat teng kamar, tapi kamare nabi niku omahe niku gak ombo to Pak Tebu, gak koyo jenengan omahe wis lara mbek kidul kadang gak petuk, jelas gak petuk ya saking napa? Sanging dawane niku. Omahe nabi kan saethik sagotaan koyo kamar kos niku ibarate kados niku nggih. Niku nak nabi pimpin rumah Pak. Napa ketok pintu niku napa? Ngetoki pintu Aisyah salat. Niku nggih dibuka nolak lawange atau diskon tetep salat tapi tetep ngadep kiblat. Maksudnya bergeser saethik-saethik sampai napa saged buka lawang. Saged dipahami nggih? Niku angsal gerakan salat tapi wonten kemas lahatan. Misalnya sing ibu-ibu momong anake bapake mboten wonten momong ya momong anake bapake mboten wonten. Kan wayahe salat nggih tetep salat to, Bu. Padahal anake mau njaluk gendong to njaluk mau momong. Mboten berarti nak bapake gak enek jenengan salat terus anake digletakno. Terus napa tiba bondas napa malah dadi kolo kan? Artosipun sholat tapi tasih angsal apa gendong anak niku nak wonten kemas lahatan. Jadi beragama niku mboten angel Bapak lan Ibu, tapi tetap berdasarkan ilmu. Lan niki kan wonten contohnya saking nabi. Saged dipahami nggih? Nah, sakniki nak makmume niku tiga. Teng pundi Pak khusus ini? Nah, niku sedaya imam sepakat nak makmum niku tiga, to luwih sanging tiga niku panggenane tenggurine imam. Niku sepakat nih. Tapi nak makmum nembe kalih, namung kalih, kan wonten khilaf perbedaan. Nak jumhur ulama katus pendapatnya sinten? Imam Syafi'i lan Imam Ahmad tenggurine imam, kejaba Imam Abu Hanifah digenggam sisih tengen lan sisih kiwa. Lantar jih kados pendapati jumhur ulama inggih menika madzhab Syafi'i lan madzhab napa Ahmad digenggam tenggurine imam. Berarti kesimpulane pandangan tarjih napa nak mau misisi teng sisih pundi? Sisih tengene imam. Sejajar to mundur saithik? Sejajar Pak. Nak sing mundur saiki mau pendapati sama madzhab Syafi'i. Nak makmume kalih teng sisih pundi? Gurine imam. Nak makmume tiga gurine imam. Sekawan lan sak terusipun nggih teng gurine imam. Nggih niku saged dipahami nggih. Ah niku. Dan niku pembahasannya mengke. Tapi kesimpulannya sing kados niku makmum sing istri nggih teng wingking. Ndak makmum sing jaler teng sisih tengene imam. Dan nak sakniki makmume kalih Pak. Lanang kalih wedok. Sing lanang berarti teng tengene imam. Sing wedok Pak teng sisih pundi? Wingking, mboten teng kiwone nggih. Penaan imame. Berarti napa? Wong wedok senajan siji tenggurine imam. Senajan napa? Siji. Nah misalnya Bapak lan Ibu, jenengan Pak Tebu. Napa? Orang berkeluarga napa jenenge? Wong keluarga apa basa Jawane? Enggak lanang mbek wedok iki lho apa jenenge? Suami istri enggak basa Jawane apa kok lali? Bojone nang rumah lali ya. Niku Pak, misale apa lanang wedok sak bojone niku salate dispundi berarti sing ibuke teng ngurine bapake mboten teng sisih tengene Pak lan Bu. Dadi teng ngurine. Teng ngurine nggih. Mboten teng sisih
tengene. Misalnya jamaah teng griya berarti ibuke teng guline imam atau teng guline bapake niku. Terus sak niki teng tarjih dijelasake wal tusawwu shufufakum. Wal tusawwu mongko nglurusake sapa sira kabeh shufufakum in shaf-shaf sira kabeh wa tarasu lan ngrapetake. Berarti shaf niku dikengken lurus, dikengken rapet. Bedane lurus kalih rapet niku napa, Pak? Lurus niku berarti ya kenceng. Makane niku kenceng makane dikei garisan iki sepatus napa, Pak? Kenceng. Rapet niku maksudnya napa? Maksudnya pet niku sing dados patokan. Kenceng lan rapet niku napa? Pundake kalih pun ndak polok kalih polok niku, Pak, ya sing dikei ngukur ya. Berarti jenengan nak sikile kuwi sing digawe ukuran apa polok kalih? Enggak polok kalih polok, Pak. Maksudnya kalih koncone nggih. Terus pundak kalih pundak. Jenengan jenengan mboten niku sing mboten didadekno ukuran, Pak. Ya mung mengke sope mboten saged lu. Terus kenapa kok polok, Pak? Padahal polok niku tengguri sikil, maksudnya sikil niku, Pak. Sing guri to sing ngarep, Pak? Guri to polok kan teng sikil bagian guri. Dan jenengan sing dadekno acuan niku driji ngarep, Pak. Niku mboten saged lurus. Kenapa kok mboten saged lurus? Wong sikile wong niku beda-beda, ana sikile sing dawa gitu. Ana sing ndek. Lah to kok nak sing dadi ukuran niku driji nih, dan niku mengke mboten saged lu lurus. Makane nak wonten garis soft niku, Pak, sing didadekno ukuran niku poloke tungkak. Moga yang ger tungkak jenengan napa polok ambek polok to niku mesti pas, Pak. Mesti tungkake pas, poloke nggih pas. Tapi nak jenengan sing dadekno niku driji sikil, lha niku mengke didelok yo gak mungkin apa lu lurus. Oleh sebab niku nglurusake saf niku penting, Pak. Sampai Nabi dawuh nalika badhe napa nglampahi salat. Jadi teng hadis Anas niki riwayat Imam Bukhari lan Imam Muslim. Jerine Anas, Nabi niku nalika badhe nglampahi salat niku yukbilu ngadep sapa Nabi alina ing atas kita, maksudnya ing atas kita kita sahabat diwaji kelawan wajah Nabi. Berarti Nabi nak pengin imami salat, Pak, lan bu niki penting nggih. Imam niku sakderenge mimpin salat didelok delok mak memojo sampai imam niku cucuk-cucuk melebu masjid langsung Allahu Akbar, makmume gak didelok ana. Barisane cek mut apa koran karet. Lah sing dilakoni Nabi napa? Nalika Nabi pimpin salat menghadap makmum. Dadi didelok makmume niku. Barisane wis lurus napa? Dereng. Mboten namung menghadap makmum, Nabi nggih dawuh napa? Tarasu wa tadilu. Sofe dikengken rapet, dikengken lurus. Lanteng riwayat itu nih pun Nabi sing sering diwas Nabi napa sawu shufufakum sawu rapetono sapa sira kabeh shufufakum ing shaf-shaf sira fa inna taswiyata shufufi sak temene lurus pira-pira shaf iku min tamami sholat, termasuk kesempurnaane salat. Makane ngrapeto shaf niku penting, Pak. Kejaba winginane nalika napa wonten Covid niku. Wonten COVID-19 niku kan apa? Wong gak leh edek. Edek. Enten apa? Enten physical distancing. Nak wong niku kudu napa? Mengatur jarak minimal pinten sak meter napa pinten niku? Riyen niku. Terus sak meter setengah niku. Nek edek-edek kok ora ketularan virus, mangane nalika COVID winginane wonten apa soft distancing, penjaraan soft-soft. Salat niku angsal mergo wonten apa, Pak? Wonten darurat. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Barang sing terpaksa niku ngoleake barang sing dilah
Rang saya sendiri pun sholat niku apik napa sampe lu terus tapi mergo wonten virus wonten covid angsal sampe mboten lurus mboten rapet niku. Dan niku nggih. Tapi nak teng winginane teng pondok niku Pak lan Bu. Sholat id sampe lurus sampe rapet napa renggang niku. Arang-arang wonten kursi ini jejer-jejer ya niku. Padahal covid nggih pun WHO pun mengumumkan sudah napa bebas dari covid, tapi minimal ya artine saat ini kan pun mboten enek anjuran apa physical distancing artosipun napa ya salat tetap kembali pada mulane jenenge sop ya berarti lu lurus lan rapet niku. Terus jeline tarjih napa wal yahusa mongko becik-becik mongko becik merintah sapa al imamu imam al makmumin ing pira-pira makmum alaihima ing atase ngrapatake shaf lan nglurusake shaf berarti imam niku angsal merintah makmum berarti nek imam noto shaf niku bener Pak. Justru imam sing boten bener nek gak tau ngopeni shafe makmum niku koyo pemimpin gak tau ngopeni rakyat niku. Berarti cirine imam ngopeni makmum delok shafe makmum lurus napa mboten niku. Oleh sebab niku teng taji makmum niku angsal merintah makmum supados napa nglurusake lan ngrapatake shaf. Wa atimu shafal awal tsumma alladhi yalih. Wa atimu lan nyempurnakake sapa sira as-shafa al-awwal ing shaf awal tsumma alladhi yalih terus sak teruse. Artosipun nak noto shaf niku sing pertama napa shaf pertama dhisik. Terus shaf nomor kalih. Lan sak teruse. Shaf sing kosong sing lubang niku sing terakhir. Berarti cara noto shaf dus pundi Pak? Shaf pertama dhisik dipenuhi. Sisih tengen dhisik, nek wis bek sisih kiwa. Sak badane niku shaf sing kedua sisih tengen lagi sisih kiwa lan sak teruse. Aja sampe misale shaf pertama setengah shaf nomor kalih. Penuh ya, niku. Berarti sing kurang niku softer akhir aja diwalik misalnya shaf pertama ini gak bek shaf nomor kali nomor tiga malah sing bek ya berarti shaf pertama dibeki dhisik terus kedua terus ketiga lan sak terusipun makanya teng hadise napa fa ingkana naqsun nak shaf niku kurang fal yakun mongko becik ana sapa shaf sing kurang mau fi shafil muakhir teng shaf sing paling nguri. Terus salajengipun tuntunane nata shaf napa wasuddu lan ngiseni sapa sira kabeh al khalal ing shaf sing lubang. Berarti nek enek shaf sing kosong dikengken napa dikengken ngiseni aja sampe shaf niku antarane siji makmum lan makmum lintunipun niku saged dileboni cempe. Saged napa dileboni cempe. Berarti nek enek cempe Pak lan Bu. Cempe niku wedhus sing cilik niku nggih. Niku jenenge cempe ya. Nah niku nek misale cempe iso njrundul napa? Teng antaraning siji makmum lan makmum lintunipun niku berarti setan yo saged mlebu ganggu jenengan salat. Makane teng hadis iki dijelasake fa inna syaiton mongko sak temene setan iku yadkhulu melbu sapa setan fima bainakum ing antarane sira kabeh bimangzilatil hadfi kaya dene cempe cilik maksude napa cempe cilik mong dadi nek enek wong salat sofe niku antarane siji makmum kalih makmum lintunipun niku jarake saged dileboni cempe berarti napa setan nggih kados niku berarti saged napa ndadekake salate mboten berkualitas wong salat mawon sofe sing apik tetep khusyuk nggih mboten saged apa maneh sofe sing lemah Pak saged dileboni napa
cembe, dan niku setan luwih luwih nayo nggodha, Pak. Wis menghindarkan dari godaan setan maun, niku tetap kita mboten saged apa? Usuk nggih to, Pak. Allahu Akbar. Mesti jenengan ngiling kabeh, Pak. Aku ndi utang, mau kuncine nang ndi kan mau. Kunci omah digoleki gak temu-temu, giliran salat apa lagi iling niku. Niku godaane wong salat niku kados niku, Pak. Nah salat niku bawane pengin cepet-cepet no. Padahal nglakoni saliyane salat yo no, apa? Apa klembah-klembuh, tapi nak salat iki pengine napa? Cepet gowagenan teng bar niku. Niku memang setan niku kados niku, ya niku. Nah terus sing niki sing paling penting Bapak lan Ibu sedaya. Berkaitan kali penataan saf tiang istri. Teng HPT kita dijelasake wal yakun mongko becik ana apa safun nisa, safe pira-pira wong wadon iku khalfa rijali ing dalem sisih gurine pira-pira wong lanang. Berarti saf niku imam terus makmum lanang terus makmum wedok. Berarti nak luweh terperinci maneh imam wong sing dewasa lanang terus cah cilik sing lanang terus cah cilik wedok lagi wong wedok sing dewasa. Nabi intine nak wong wedok niku sope tengguri wong lanang senajan piyambakan, senajan apa piyambakan. Misalnya jamaah sasof iki lanang kabeh. Sing ibune mergo sibuk napa Bu? Padahal sing biasane kualik wae ibune sing kathah sing bapake mboten wonten sing teko mung siji mawon. Gaene koncone. Niku teng pundi apa melok sope sing lanang mboten tetep teng wingking. Niku senajan piyambakan. Dasare napa? Dasari hadis Ibnu Abbas. Hadis Ibnu Abbas. Terus Ibnu Abbas sholat itu sholat sapa ingsun ila janbi nabi teng sisi nabi. Wa Aisyatu lan Aisyah iku ma'ana ing dalem sertane kita tu sholat sapa Aisyah kolfana ing dalem gurine kita. Wa ana ila janbi nabi lan aku maksudnya Ibnu Abbas niku teng sisi tengene nabi usoni ma'ahu sholat sapa kula ma'ahu ing dalam sertani nabi. Jerine Ibnu Abbas ya. Ibnu Abbas niku nate salat kali nabi. Terus wonten Aisyah. Berarti makmume pinten, Pak? Kali inggih menika Ibnu Abbas lanang, Aisyah wedok. Posisi itu seperti Ibnu Abbas mergo wong lanang ijen teng sisih tengene nabi. Aisyah mergo wong wedok senajan piyambakan tetep teng nguri. Nah niku saya dipahami nggih. Dadi nek wong wedok teng nguri, makane mau bapak kali ibu nak teng griya berarti salat jamaah nggih ibuke teng wingking niku. Dan niku. Terus pundi, Pak? Makmume sing lanang namung setunggal. Ah. Sing istri kata berarti sing jaler teng sisih tengen. Derek teng imam. Nggih, teng sisih tengen. Mboten teng gurine, teng sisih tengen. Berarti nak misale teng mriki mboten cukup nggih, Pak. Imame mboten teng teng napa niki, Pak, jenenge? Teng mihrab, teng napa niki? Teng imaman. Nggih, mundur mboten napa-napa mergone imame, makmume. Makmume siji sing lanang kok. Berarti imame mundur, mboten usah teng imaman. Nah, teng imaman dige wong loro ya mesti cukup ya. Ngene. Ya cukup ya, tapi dige imam kali makmum maksudnya. Berarti imame mundur teng mriki. Terus ibu-ibune nggih teng wingking niku. Nah, nansa niki, Bu. Wong wedok ngadakno salat jamaah misalnya waktu duhur bapaknya budan merga wis doyo ning sawah juga gelem mulai gitu wis diceluki juga mulai padahal yo ora dikirim gitu akhirnya sing dugeni salat duhur apa ibu-ibu
sedaya. Boleh sing lanang gak enak. Tetap jamaah atau mulai wae, Bu? Wis teko nang masjid to. Boleh imam lanang mboten wonten. Lan niku tetap jamaah atau langsung mulai wae? Tetap jamaah. Lah berarti wong wedok imame wedok, makmume wedok. Lah niku dus mendi, Bu? Nah niku imame teng tengah-tengah. Teng napa? Tengah-tengah. Kados Aisyah niku nate ngimami wong wedok terus sahabat, sahabat-sahabat wedok. Faqamat mongko ngadeg sapa Aisyah wasatuhunna teng tengah-tengahe niku. Dadi nak wong wedok ngimami makmum wedok mboten usah maju. Teng tengah-tengah. Sakti mami nggih. Ya niku. Niku masalah soft. Lah sakniki Pak, sing terakhir iki. Masalah tabir. Tabir niku napa? Tabir niku aling-aling to penghalang geber kados sak lintunipun slambu lan sak lintunipun aling-aling. Intine teng tarjih, teng kitab Masail Syatta, kitab-kitab kitab beberapa permasalahan. Niku dibahas hukum ittikhadul satri fil ijtima'at al-Muhammadiyah. Damel takbir ing dalem rapat-rapat Muhammadiyah. Maksudnya rapat sing ditekani kalih wong lanang lan wong wedok. Teng tarji niku dijelasake, Pak. Nak wonten rapat ditekani lanang kalih wedok niku dianjurno damel takbir utawa aling-aling utawa geber. Alasane napa? Saddan krana nyegah li hudutsin nadzar al-muharram. Terjadine ngeti wong wedok sing diharam make. Soale wong lanang niku kudu njogo pandangan, Pak. Makane teng ayate didhawuhake napa? Allah Subhanahu wa taala dawuh kul. Kul dawuh sapa sira Muhammad lil mukminina kangge wong-wong pira wong pira-pira wong mukmin lan nang yahuddu min absorin dikengen apa menundukkan pandangan apa wong lanang mawon Pak sing dikengen nundukna pandangan wong wedok gak usah nggih padha wae makane lajengane ayate napa wa qul lan dawuhna sapa sira Muhammad lil mukminat kangge wong-wong wedok yahuddna dikengen nundukna min absorin saking pandangan ya maksude aja sampe wong lanang ningali wong wedok kelawan apa Pak nafsu tapi nak muamalat biasa nggih mboten napa-napa tapi nak campur lanang wedok niku kan apa potensi sing mboten apik makane mau nak enek kumpulan lanang lan wedok dikengken damel takbir lah ternyata Bapak lan Ibu sedaya niki enek sejarahane nalika Soekarno, Bung Karno niku Bapak proklamasi Indonesia. Niku nate diundang kali Muhammadiyah Bengkulu tahun 1939. Berarti 1939. Teng mriko teng perkumpulan Muhammadiyah niku wonten lanang lan wedok diwenyi geber, Pak. Soekarno ndugeni rapat niku ngertos dikei geber. Soekarno langsung metu, Pak. Arkosipun apa mboten set 7. Nalika Soekarno ditakoki isuke kali Abu Suja. Kiai Haji Abu Suja niku nomor itu bagi Ahmad Dahlan sing ngedekno PKU, Pak. Dadi PKU Muhammadiyah niku tokoe sinten? Kiai Haji Suja niku. Sing ngrintis PKU. PKU nggih. Rumah Sakit Muhammadiyah niku. Ditakoki iki ngenapa kok panjenengan apa hengkang saking rapat Soekarno, Pak. Jawab. Nek enek wong lanang wong wedok dikei geber niku simbol perbudakan. Kaya wong wedok niku napa, Pak? Gak enek regane. Niku jere Soekarno, artosipun Soekarno gak setuju. Enek lanang enek wedok ya tetep napa? Gak usah dikei geber. Terus Kiai Haji Suja, Pak. Niku njelasake teng perkumpulan Muhammadiyah niku beda-beda. Niki kebetulan teng Bengkulu adate
Sumatera niku luwih ketat timbang Jawa. Nak teng Jogja salat Id teng Muhammadiyah lanang wedok niku mboten wonten gebri. Ya, nak teng mriki salat teng masjid kan wonten gebel sing mboten niku artisipun biasa mawon kan. Nah niku soalé teng jamané Nabi teng siji masjid nggih mboten kudu dikai geber. Nabi nak saiki misalnya ngatur wae nuwun gak dikai geber. Bingung noto jamaah wong wedok akhirnya tak mire duwe kebijakan dikei geber nggih mboten napa napa niku. Nah niku dijelasake artosipun mboten sedaya sing dilakoni Muhammadiyah niku kudu napa diwehi geber. Lah mau pimpinan pondok sing teng Jawa Barat mau nalika diklarifikasi Pak kalih MUI jawab napa saya tidak ber mazhab, tapi saya bermadzhab Bung Karno. Maksudnya nak sholat lanang wong wedok niku gak usah wong wedok digeberi didekek nggo rising gelem maju ya. Maju. Makane bojone niku kan maju. Sing klambine napa Bu? Ijo. Lah niku. Niku kan maju. Niku nderek napa mazhabe? Bung Karno. Tapi maksudnya Bung Karno niku kan mboten teng babakan salat apa Bung Karno tahu duweni pendapat nak salate wong wedok niku gak usah digeberi misalnya wong wedok sofe niku teng sisi wong lanang yo gak apa-apa apa Bung Karno mun duweni pendapat kados niku mboten maksudnya Bung Karno niku sak jobone ibadah salat makane putusan pemasangan takbir niku dikaji ulang Pak kali majelis tarjih. Terus kajian ulangi niku disimpulake takbir niku tetep wonten perintahe Pak. Berdasarkan ayat mau. Wong lanang wong wedok dikengken apa Pak menundukkan pandangan. Tapi takbir niku wonten secara fisik utawa mboten secara fisik. Maksudnya takbir niku mboten kudu rupa aling-aling, mboten kudu rupa gep. Bersih penting aman saking fit. Nah, kados sing dilakoni kan sekolah-sekolah Muhammadiyah. Nah, sekolah Muhammadiyah murid lanang karo wedok campur sak kelas to dipisah, Pak? Campur sak kelas to bisa, Pak? Sing apik sing pundi, Pak? Jenengan penjawab dipisah ya tak napa pengurus sekolah PRM-e napa, Pak? Murid gak ana 20 e dipisah. Gurune tambah ruangane tambah ya. PRM nak golek dhuwit ya kok endi iki. Niku kan mboten dipisah, Pak. Napa niku nyalai syariat? Nggih mboten selama napa, Pak. Bangkune murid lanang kali bangkune murid wedok niku di bi dakan mengkene sak deret lanang sak deret wedok tapi kadang nek sekolah Pak dipisah lanang wedok kados kula teng mriki wedok niku nak sekolah Muhammadiyah yang mboten apik Pak niku makane nak teng sekolah Muhammadiyah meskipun lanang wedok sak kelas tapi kan jek napa bangku lanang bangku wedok berarti niku takbir mboten secara fi sik sing penting napa terhindar saking fitnah lan gagasan Soekarno mau Soekarno nalika mengomentari Kongres Indonesia Raya sing dipimpin kali Bung Tomo tahun 1932 teng Kongres Indonesia Raya niku kan ditekani lanang lan wedok tapi lanang lan wedok dipisah tempat doe senajan mboten wonten tak bir. Berarti ini ki tempat duduk lanang, ini tempat duduk wedok. Dan niku dianggap mboten napa-napa dan niku termasuk ciri peradaban timur. Adat wong timur lanang kali wedok niku mboten campur, beda kali adat barat. Senajan mboten wonten takbir, tapi tempat duduke lanang lan wedok dipisah. Maksudnya sak deret lanang sak deret wedok makane teng perkumpulan-perkumpulan Muhammadiyah senajan campur lanang wedok kan pangboke dewi-dewi ya kados ngaji niki Bu. Jenengan teng mriku bapake teng mriki nek
napa dicampur misalnya lanang wedok campur lan niku sing mboten ang sal wong wedok ngumpul sak balane dhewe wong lanang ngumpul sak balane dhewe senajan mboten wonten takbir secara fisik saged dipahami nggih niku nggih niku kajian kita monggo nek wonten sing ditang letak nggih wonten napa mboten Pak wonten lho apa sing ditakokno pun nggih mun jelas daya kok nggih nek mun jelas daya kita tutup kajian kita kelawan wawasan alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.